Rama, kula nyuwun pangestu Rama. Sapa iki? Menika putra paduka pun Duryudana. Lah dalah. Wis entek ngalas entek ngomah. Manut pekabaran ingkang tak tampa jarene ludes keles. Kowe jek urip Kurupati. Mboten namung kula nanging tasih ugi wonten setunggal inggih menika Paman Harya Sengkuni. Lho, Sengkuni ya jek urip kon rene. Wong drohon kowe. Kowe biyen tak pasrahi anak-anakku tuntun jiwane marang kautaman nanging jebul sing mbok pulangke wulangan gento. Anak gemrayah mung dadi kreteking pangrusak merga saka piwulang-piwulangmu Sengkuni. Sampun menengo lambemu. Anak 100 mati kabeh mung kari siji Duryudana. Ning kena ngopo bapa pamane kok ijik meger-meger? Apa sing ana isi ning atimu? Kuni, ora iso mbelani patine Kurawa, tak gecek ndasmu. Tara, piye? Sing maju Sengkuni apa kowe wedi? Wedeni apane? Diapure kaya tikus ngono mongso aku wedi. Nek kowe wani tunggunen kene tak jojoe weteng. Warku dere. Nah, kowe rumangsa menang. Arepa Kurawa wis mati semono akeh. Ning deloken kowe menang mlebu negara Ngastina kana wis kothong. Bondo Branapicis wis tak awut-awut karo Duryudana. Kowe rono ora nemoni apa-apa, mung kokean utang. Utangku negara Ngastina nek disauri sak anak putu buyut canggahmu ora bakal kecunggah. Wong goblok. Kowe dadi satriya mejenun. Gage sing menang dudu Pandhawa nanging Kurawa jangkem elek. Bet. Nyah. Bah. Apa rek? Anggepe apa Sengkuni kok kalah? Kula sawang wit mau sampean kok njejeki Sengkuni kok mboten mati-mati. Sampean ngotot-otot buta sak gunung gedene mawon ora nganti sak jam. Kok niki mboten mati-mati. Wah, ora tedas kuku Pancanaka. Mboten tedas. Ora tedas. Lali. Nika riyen pun tau gulung Lengatala. Sak awak ning enten sak perangan sing mboten kenek Lengatala. Nggon ngendi? Pun ireng. Wah, nggon kono nggih. Mang sundep. Sundep ki apa? Kuwi sing ngerti gur wong kene sundep iki. Mang Jojo yen mriku mesti mati. Omong mau.
Aduh ya Werkudara. Aku arep mbok kapake. Pun dijengkengke sing rada dhuwur. Nih kula lawanane ngeten pun. Nah. Pun rada ketera niki pun rada ketara pun. Rin. Ngaliya kowe. Aja ngewo-ewohi. Pun kek anu ndang dicoco. Aduh Werkudara. Arep opak. Ane wong ital. Ndadak diongkek. Mbok kapake pun mengun iki nggo dolanan men pun wong kaya ngeten. Wah, kowe wong pokil. Tak beset kulitmu. Panwati kula ten dawuh sinuwun. Marmane jroning dina kang pungkasan aku sapatemon kelawan sira wong ayu. Rening uripku iki sakwutuhe aku bisa sengsem mung merga saka kowe. Nggonku nguja kekarepan rina pantaraning wengi. Merga ya mung Yayi Banowati ingkang bisa musik ana jroning atinipun Kakang. Sinuwun paduka menika ngendika menapa? Yayi, tumekaning lelakon ora bakal bisa diselaki dening manungsa. Nanging ora kok ateges aku nglokro nadyan Kurawa wis mati. Mung karipun Kakang pribadi nanging aku bakal ngugemi jiwa kasatriyanku. Syukur mangayu bagya dene paduka kagungan penggalih kados mekaten Koko Prabu. Ya. Mung tak tanting rasamu. Aku mung kepengin siadi jujur marang pun Kakang. Merga luput katuranggane sisip sembire aku ketemu kelawan Yayi Banowati ya mung kari iki. Yen pun Kakang bisa yiwana jaya ning paprangan aku bisa manggo kamulyan jroning urip ana ing umur kang wis tuwa tetep bakal bagya mulya kelawan sira wong ayu nanging upama ta ketleyeken lelakon pun Kakang kasambut ing Rana Madyalaga. Tegesipun Kakang wis ora bakal bisa ketemu kelawan Yayi Banowati kang tak tresnani. Kula kadhawan matur menapa sinuwun? Nalika anak Lesmana Mandra Kumara mati ana ing paprangan kowe netesake loh wae ora. Nanging bareng Abimayu gugur diranjap jemparing kowe gulung komeng nggonmu nangis 7 dina 7 bengi. Jujur apa ingkang musik jroning atimu? Aduh sinuwun. Pangandika paduka ing kados mekaten semunipun
paduka ndakwa dhateng Banowati ingkang boten. Aku ora ndakwa nanging aku mung kepengin krungu dhewe saka lathine wong wadon ingkang wis bisa gawe sengsem ing uripku. Nggih waleh-waleh menapa? Waleh-waleh menapa? Sejatosipun Adyantara Semana pejah kula mboten atetesaken meluh. Nanging menika mboten kenging kangge paugeran. Najan mboten medal loh kula nanging batos kula keronta-rontok. Apa padha aboting atimu kelangan Lesmana karo kelangan Abimanyu? Sami kemawon sinuwun. Muga-muga bener kandhamu, bener ucapmu. Yen kowe nyelaki batinmu, upama pun Kakang modar ning paprangan besok aja dawa umurmu kowe Banowati. Cetha Kresna niku wong licik. Lah tujune Baladewa. Tetep kula mboten iso diapusi Yai Prabu. Syukur mangayu bagya. Mang maju kula dombani. Cara piye? Koko Prabu Mandurana kuwi dulurmu lanang. Prekaramu. Lho. Nanging kae ndombani Yayi Jaka Pitana. Wong nyatane adine ya ndombani Werkudara. Yes men. Kono men mbiyantu kono, kowe tetep melu aku, kowe duwekku. Lah nek ana ketleyek ing lakon kowe kalah. Botohe sing maju. Aku kon gelut karo dulurku tuwa ngono. Pinter temen kowe. Rasa koken gunem sing tanpa guna nyingkira ndak sabete dul-dul. Wah, kowe sing tak goleki, aku yo goleki dapurmu. Purwa Madya Wusana wis mungkasi. Bratayuda mung kari sak sengkrekan wis rampung. Tak untapke nyawamu yang kayanganing Bathara Nyawa. Sing ilang nyawane kowe dhisik.
Hai. Wah. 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 Woi. Oh. Wah. Wah. Oh. Hai. Hey. Mutar tenan kowe. Wis ngeblak grubuhan goto gage nek wong lanang tangiyo kowe kono. Kowe wong goblok. Berkutro kowe menungso goblok. Arep ngujar-ujarono. Lambemu wis perot. Yo men. Nanging kowe pekok wiwit cilik mung golek kautaman ning sejatine ora tau enek sing utama. Jroning ala ana becik, jroning becik mesti eneng elek. Kowe ngerti, Drun. Rumangsamu dupeh kowe dideng-deng kaya kendang. Kowe disunggi-sunggi. Kowe dialem-alem karo wong sak donya banjur gegedhen ndas kowe le. Kowe dudu satriya ora tau urip mulya kok satriya ki satriya apa? Beda karo aku wiwit cilik urip mubra-mubru. Nggonku keceh bondo. Bondo ngestina tak nggo nglangi nganti sak mudyare. Dake sawangen kowe wong ngejenun, kowe entuk apa? Wong-wong sing padha duwe penemu nek Pandhawa dadi perlambanging kabecikan kuwi wong sing kleru. Kowe dudu anake Paman Pandhu nanging kuwi anake dewa, kowe kuwi gaweane dewa. Ibumu Kunti wong wedok pelanyan duwe aji panggendam-gendam Bathara Darma anak-anak Puntadewa. Gendam Bathara Bayu-bayu teka lambang sari karo mbokmu duwe anak-anak diapurmu. Gendam Bathara Indra ya teka ngenyangi mbokmu anak-anak Janaka. Madrim ya digendamke Bathara Aswan lan Aswin teka dewa kembar. Senengan karo Madrim anak-anak bocah loro nang kula sedewa dulurmu. Tegese Pandhawa 5 kuwi kowe anake wong pelanyan, cangkem elek. Opa! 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 Wah. Aduh, Yayi Mas.
Yayi Prabu, Yayi Prabu. Paduka kados mekaten kawontenanipun Yayi. Kula nyuwun pangapunten Yayi Prabu mboten saged bebela dhateng Paduka. Dara, piye? Wis ora pakra, wis ora wujud. Dedel duel remuk bubuk nganti dadi buta baya kaya. Nuwun sewu sinuwun Darawati, Raden Bimasena. Inggih mekaten menika lelampahaning titah ingkang namung katarungku dening nafsu. Lelakoning menungsa sing mung tansah nuruti ati jubriya tumindak nista. Ngunduh waing karma pala nggih tetangemanipun piyambak. Mila hukum ing donya menika wonten pinten-pinten inggih menika hukum kodrat, hukum adat, hukum negara lan hukum karma. Nek hukum kodrat kala mangsane kena diwiradati. Hukum adat nggih kena disranani, hukum negara ya kena dipaeka. Ning nek hukum sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma menika hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa nyilih bakal ngulihke sing gawe nganggo. Inggih mekaten menika namung kinarya dados tepa palupi. Ampun mang tunggu, mang mulih, mang kundur. Nika peret nyawane mboten isa ilang. Nek durung bosok koklok dirubung lalerijo nyawane urung bisa pisah karo ragane, merga isih duweni pangajap, isih kepengin nuruti kamurkaning atine, Dara.